Tah, biungku mawen tuku ni wis sembarang. Perantai kan ngarit. Buya perantai maring alun-alun apa maring mall. Lu ngerti nanti anak ayu enggak nek, perantai kan ngarit. Pedusnya pada baik, nek ora dimbani suket tuh ora gelem. Buya mangane sega ben barang karo nyong, mbok bisa. Mawi mangane suket barang. Suketan tetap milih-milih barang, nek ora sing ador ora gelem. Ora ngateni blas, yarin mbok motor main. Kan mlaku panas-panas enggak nek. Pas kapanan engko pedusnya tak sembleh, mas ora. Tadi ado kayak gini, orang naik ojek, orang naik angkot, orang naik taksi apa maning lah. Daripada bingung, telepon tol lah. Siapa maning? Halo? Halo? Siapa kie? Cek mince. Kau nang dilek? Lagi nang lapangan golep. Ngapa? Sing bener bae lah. Ditakoni kok. Kok ngerti ya bendina nyong ngarit, mawi takon lagi nang ndi? Ya nang sawah lah, lagi ngarit. Maksudnya nang sawah ngendi? Sawah Bokol, Kemangkon, Purbalingga, Jawa Tengah, Indonesia, dunia. Ngene lah jemput ngapa? Ya. Ya wis tak jemput. Ya, tak enteni. Nek wis entek campurna suket ngoban wedhus. Dan isi mudun. Oh, lengup. Asam di lebuk ketek. Isuin bonceng ah. Ya. Yo. Apa ya? Dorila. Kene mambu mambu netole ya. Mambu walang sangit karo suket lo. Ya. Kaget te. Fred. Kang di kok suket? Kae kang golep. Golep gembeleng temen kowe. Sawah lama wis takon. Dejalan ana menyat. Bocah kok udah geletangin banget. Ngumah dit mau kok. Harus ngapa sih Rika ngeliat nyong? Harus ngemangin ngarit apa? Sorry. Bareng ngarit aja kok gak ada jalan-jalan cik. Malun-alun, ngeliat perawan. Kowe gak ada jawaban bayi. Hah? Alun-alun? Ayo. Nyong gelom enak mari ngalun-alun. Bisan kok ngarit nang kanak. Nyong tak ngopi, mas ngirun. Ngarit nang alun-alun rumah samu. Bocah apa kok sih? Ya, kok angel temennya dihubungi tua HP ngapa? Teman Siki ya sih nganggo darah gulingin pesan. Dan nyong sih ya kepengin tuku HP, tapi bingung nyong orang teh nganggo nek. Lagian HP zaman Siki nganggo layar tancep. Layar sentumbok, oh layar tancep. Ujaran nang lapangan apa layar tancep? Ya kue lah. Ngasuk nyontek tuku ngasuk sore. Ana 5 likur. Bentik orang bingung. Guling hubungi nyong. Tapi nyong diwarai. Nyoramu dengoran nyong. Iya lah beres. Masa orang ngerti dewek. Kancakon. Tapi ngkong nak nyong istu ku HP. Nyong diwarai. Kepriwet carane ngirim klambi kang HP. Nah, gue mah gampang. Ngirim klambi. Bis kirim apa bae. Anak ngirim muma. Ngirim sepur. Ngirim motor mabur. Bis tenang bae. Senting kok tuku HP disit. Oke. Hehehe. Tuku HP ge. Dipamer maring tolek karo mince. Sampai ketemu manis. Nyuci sabun wangi.
HP anyar ya, layar-layar tancu. Iki jajan delok. Nyek HP banyak kan mendoan. Duh, kok ramu teng ora. Priwe sih? Subhanallah, Ciko, Ciko. Nah, kaya kan tanggon wis duwe HP, ora bingung gue ngubungi kok. Ora mari maring omah. Nyah. Aduh, duh, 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 duh. Bener, gue nyekel kan HP anyar lho. Tami jabang bayi, HP ke be, anak ibu teora. Ya, kayak kue, kok kan wis duwe HP? Kue si tole diwe nomere, kok kepenak gue ngubungi. Nomor? Jeneng ora nomor. Nomor katok apa? Malah nomor katok. Dijeluki nomor kok. Wis ana tuku disit. Iya iyalah, nyentok tuku nomor disit lah. Wis jeneng nomor katang kak. Jeneng balik maning. Nung mikir nak nore sudah tuku, sudah nanti titip maning Darsono, dia patangan kanyu. Dan yang patang nomeran, maksud apa? Mulanya di rumah disit, inyong mau be pasar mangkat mengkana inyong ketemu wong gemblung. Lalu gue inyong kon ngetu neng godong, coba cere kode alam. Heh, pada bayi wong gemblung, maksudku kalau masih dek mincel, kau kan tuku nomor HP, ye. Udu nomor toke lo bocah pada baik gemblung eh. Pancen lek bocahmu pada luar biasa. Luar biasa gemblung eh. Bocah kalau ngasih mudeng. Orang mudeng rumah samu. Kayak maksudnya kan tuku nomor HP kie, nomor gonang HP, malah tuku nomor togel. Wis kaya ngana? Mangat maning, mengkonter mempurung tutup. Oh, berarti kinyong tuku nomor singana tulisannya jual pulsa. Ge, kowe tukune nang warung sing ana gambar gelas, karo undak nang apotik. Tuku obat ben kowe gemblung. Ya nang konter lah, tukune sing ana tulisane jual pulsa. Wis kaya ngana? Mangkat, bus. Oh, berarti kinyong tukune nang konter sing ana tulisane jual pulsa, tapi ngonyong balike mampir ning warung ana sing gambar gelas karo undak, tuku Vitacik, ngoko pada. Oh, ketek. Masa dewe karo dibayi minuman pitik? Nah, wis tuku ki ae. Wis ana nomor mbok? Bener mbok? Nah, kowe kan wis bener. Ndeleng ene HP-ne tok simpen nomere ben kepenak goleng undang kok. Nyah, ki tak jenenge tole cute dira tara. Wis bener ge? Wis. Kok kudu dituku nomor wis anak pulsane apa urung? Kok lah garing gon teleponnya sing semaur wong wadon darane biyungku. Aja ngenyek. Nyong iki tuku nomor sisan tuku pulsa 1 juta. Ya sebae jajal dicek apa temenan bukan dilomboni kowe. Astagfirullah. Oh iya, kepriwe ya kuli ngecek ngonyong dilomboni. Udah ne aja keminter. Ya engko nek ngecek bintang 1, 2, 3 pager ya. Wis ngana? Oh, oke. Wis ya, nyer bali disit dolan HP anyar. Nyah ya. Bukan asing jaluk nomor nyong untuk bali disit. Mau jarene tole terus tuku pulsa kon ngecek 1 bintang 1, 2, 3. Ya. Ketok 1, 2, 3 nih disit lah. Ya bintangnya mengko pagar repetisi. Wis kat. Duh, 1, 2, 3 karo pagare wis gari bintangnya malah dodo banget. Kinyong manjat langsung bisa teleponan, guys. Bintangnya dodo banget. HP-nya sih ya anyar, tapi bingungnya mending nganggup gitu ya. Aduh, kita oleh telepon maning priwi ya. Aduh, jam. Waduh, malah maaf ya. Dan ini wis gutul ngeneh. Kenapa lek? Mau menyong miki? Gak kowe, tak telepon malah ngeneh. Diangkat ngapa? Apa sih memanggil? Mau nengah tulisannya tole memanggil? Ya nyong ngeneh. Oh, pancen bocah.
Gih, nang dindi sing jenenge telepon, ya tulisane memanggil, dolpe HP-ne. Lah, usaha HP-an kok ganjel lincak kaya ngene ah. Duh, ketingi banget kok cemplung nang kali Bayu le. Ayo lah. Afraid of the big white world, she grew up within her castle. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went in the woods away, so afraid, all alone. They want her, don't go there. There's creatures who are hiding in the dark. Something came creeping. It's all.